Telan. Padha warek kabeh lho. Dan pokoke wong blater wis ngene iki. Keluarkan wek wedhus lho lho wong blater iki senengane, Dan. Pindang halus sing cilik. Artis iki mau mangan apa ora mau? Warek. Pindange tambah neh lho. Yo enek sing pindang teng uru. Kelas sing sunat. Woi, yuk kelak jerakane. Mari main wak wedhus. Iki wak tongkole sing alus iki. Jangan lupa, Pak. Ini ada air tangan di bawah dulu.
Jeragane.